6.500.000 tak kei barang telu, Mas. Apa ki? Bahane yo kayu jati. Heeh. Pilih siji-siji ya. Oke. Sijine iki, Mas. Nggih dorongan. Lah iki kan arep bodol. Iya. Oh, tak kei kursi sudut. Heeh. Bahane full kayu jati, ya to model liyane yo akeh sing marmer iki Heeh. natural. Sing natural. Iki. Nomor loro, nggih meja rias nggih macak bojone. Wah, mening. Tak gandengne lemari koyo ngene iki lho. Heeh. Lah kursine ndi? Kursine engko enek tak bonusi. Oh, iya. Dongkrong ngene yo gak patut. Iya iya. Nomor telu. Wah, gede neh. Iya toh, nomor telu tak kei lemari 3 pintu. Heeh. Engko jerone nek arep tak kirim yo tak finishing. Oh, iya. Motif pilihan yo akeh. Akeh ya? 6.500.000 oleh telu wis gratis ongkir. Hmm. Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja. Wah, cara ordere piye? Cara ordere neng isor bio profil, eneng nomere wawa, mbok salin, mbok tutol, langsung terhubung be aku. Wah, 6.500.000 3 barang.